cipta Werkudara Sewu. Budaya. Sampeyan ki iso ngimpros sesuai dengan situasi dan kondisi. Nyatane wong nandur pari iki sok kala mangsa ora oleh suket tok ning ya oleh rezeki. Alhamdulillah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah la haula wala quwata illa billah. Dalu menika ku nyapa to iso mepet. Ngopo to kok golek ngembruki sinden. Ombo nyesak golek nggon sing penak to, Duk. Golek nggon sing tata. Kuwi rumah tangga awake iki sowan Pak Heri Siswaya, piyantune blater grapyak semanak. Saestu. Syukuran nanggap wayang nggawa pelawake dhewe syukur. Golek nggon sing penak to, golek nggon sing penak. Weh, jan nang kono ki nutupi bojoku no. Ora ketokno bojoku kok kono. Gelo no nek ku nggawa adoh-adoh ora disawang wong. Lah, ning kono ki nutupi kotakno. Kotake ketutupan, kowe aja sak sirmu dhewe. Pancen sedaya ning kene iki umpan nggawa papan. Nggawa papan. Sedaya menika lak namung lesung Lho jumenglung. iya no, suwi bali-balan. Dados ning kono kowe nutuki limbuk no. Kok kadoan ra ketokno rugi lek ngecetno iki. Apa bali wae ya wong wis lunas wae kok. Rasa gua ya. Wong ya ning dindingken panggonane ki ngeten iki kok iso. Dadi umpan nggawa nggawa papan. Ngono. Mula alhamdulillah Mak Cange Yulimbuk. Ya. Salam hormat, salam takdim kula kagem keluarga agung Mas Heri Siswaya. Alhamdulillah dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah adoh saka laknat. Selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Gandul syafaate saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki para sesepuh bini sepuh, para alim ulama umarok budaya, para rama yai buyai, para pepundhen agung, tokoh masyarakat, generasi muda milenial, para jamaah dalu menika lenggah insyaallah cinatet ngamal jariyahipun Mas Heri Siswaya kaberkahan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Niki mboten kaya-kaya kesiram banyu adem, Mas. Apa iya? Nggih, sebabe. Ayo kleru. Kula niku kangen kalih Pyayi Desa Kecut, Kecamatan Duren iki. Apa tuh genana tuh? Desane apa? Desane apa? Desa Kecut, Kecamatan Duren ta iki? Kok Kecut ki lho? Pakel. Lah ya Pakel lah ya Kecut. Ono Kecamatan Duren. Mula Duren. Lah Kecamatane Montong. Lah iya Duren Montong. Apa jenengan mboten pirsa? Mula Mas Heri, Mas Sis. Wong kuwi duren to? Wah, inggih. Lah ngono kuwi lek tuku duren ora tau mok wehi aku kuwi. Kene lah njaluk kok ngewehi. Ngono. Mula niki dalu Mas. Pripun Pak Sis piyane leh grapyak kaya ngoten niki. Wah, sik muda ning iki tenan sembodo. CV-ne PT-ne muga-muga sageta jaya, sageta langgeng, sageta mbarokahi sedaya para keluarga lan masyarakat wonten Pakel Montong Tuban. Amin. Wah tenan sik munggah mau sore tok urung wayang urung lekas sinden-sinden wis diparingi bebungah karo Pak Sis. Masyaallah. Kula kalih Pak Sis niku nika dincangi-cengi. Wong kula lak saking Bojonegoro terus bablas niki. Mas Kluthuk nggih ngoten. Dugi ngriki pun penak teng mburi. Iya. Kalih lek pupah ya langsung digekne soto. Soto. Lek pupah karo lek dok kae mau. Kowe kok apal to? Oh gekne soto ora gawe sendok iki apa ana? Lah terus piye? Ayo tak seruput ngono tok kuwi. Ayo berarti pas wong kuwi teko-teko ngelak kok ya. Ayo Kin. Lho, iki ya ben lama wong Mas Sis nimbali kok iso mek tolah-toleh tok iki. Iso omong ta iki? Malah kaya walang klopo e. Kene Mas Sis mirsani maju Pak Sis ben preso endi to aja klitik endi to aja kluthuk. Nek aja klitik sing ngomong terus ya kluthuke endi. Lah niki lho Mas. Wong ora duwe sing mirsani piyai-piyai agung kaya ngono. Sing rika ya iso duduk sama rendah, berdiri sama tinggi ora bedak-bedake. Mula ki alhamdulillah insyaallah piyai sing mirsani dalu niki kaberkahan dening Gusti. Amin. Insyaallah ridho lan hidayahipun tumurun warga masyarakat Pakel Montong Kabupaten Tuban. Allahumma. Amin. Iki lho.
Iki megawe bebarengan lho. Nggih. Kok sitok omong sitok meneng lho. Golek keturutan dongane. Pripun? Sitok pinter omong terus sitok ora iso omong blas. Ya bene to. Piye? Apa-apa ki anggere omonge akeh mesti bayarane akeh. Lho iya no, sawarane awake dhewe kudu ngono berusaha. Nek menengae ngene iki ya Ya ora duwe bayaran, malah titik, gelem bayaran titik. Aku iki mek ngenteni omonganmu wis purung. Lho wis gentenan no. Kowe iki ra usah ngomong akeh-akeh. Lah trimo warga Meskat kene, aku iki kulino rene. Apa iya? Lho, Kowe sing mbok kenali lek Mak sapa mau? Mak Puah. Mak Puah karo Mbah Dok to. Nggih. Kaduan karo aku kowe. Lah sampean kok ya selawung? Sabaku kene aku. Kenal kene. Loh. Aku iki benulan rene aku. Lho. Tanggapan. Lho, kulaan apa? kambil. Kok kulaan kambil? Lah nek apa kene jajal? Apa duwe kanca ning kene? Sapa? Gantah kanca kula. Kami tua. Kami tua. Pak Giono. Lho, kok kenal to kowe? Kami tua pakel iki. Pak Giono. Mosok Sabaku kene iki. kowe tenan apa ora? Ngengkel teko to wonge. Nggih to, Pak. Wah, mongko omahmu Blitar kono lho. Kami tua. Pak Giono, Blitar omahe, tapi sabuk kula ngriki, Mas. Meh bendina. Lho, meh bendino. Kami tua ya, Pak. Pak Giono. Anu jajal, mudin. Mudin apa? Kene-kene nek meloro lho. Mudin Mudin apa? jenazah karo mudin nikah enek kene iki. Ade nikah. Mudin nikah jile. Mudin nikah Mbah Farid. Lho. Mudin nikah. Pak Farid, kuwi ya Pak Bayan kuwi. Lho. Anek mudin pati. Mbah Makom. Kowe lek pengen kenal, mati osik ben dipendem. Omonganmu ki kurang ajar. Ben kenal kowe. Pendem yo karo kowe turu bareng kok. Lho, iki tenanan iki. Lho, mosok Loh. mudin tukang Beda-beda, beda desa, beda cara. siji desa mawa cara. Kene-kene mudin nikah ya nek mudin jenazah. Sik Mas, tak tekokane tenanan. Kami tua Mas itu. Pak Giono, budhek iki kowe mujane iki. Mudin Mudin sapa? nikah Mudin nikah ki Mas Farid. sing mudin tukang ngedusi. Mbah Makom. Lho. Nek kowe iki nganti kowe apal berarti percaya aku nek Sapa murene tenan. dukun pijet bayi. Mbah Timur. Kok ya roh to ya. Lah kok terus Kowe iki Dukun pijet bayi. nyepeleknya sahabaku ki rene, Bos. tenan meh bendina tenan. Mbah Timur. Kuwi duwe dulur telu. Sapa? Mbah Barat, Mbah Selatan, Mbah Utara. Oh, Mbah Timur ki nyapa kok iso. Mbah Timur dikon bayi. Masya Allah. Lho, kowe iki Lah nek kowe tenanan sobo rene, sahabaku rene ngengkel iki. dukun bayi ngerti. Mbah Timur. Kami tua ngerti. Mbah Giono. Mudin tukang ngedusi jenazah ngerti. Mbah Makom. Mudin tukang krabekke. Mbah Farid ya Mbah Bayan. Bosok wis. Ayo, rondo kene sapa? Rondo kene. Nikmah ki lho, mek kene iki lho, iki lho. Kok roh ta kowe iki? Iki lho. Iki lho wong iki lho. Kok kurang ajar kowe iki. Iki lho. Nikmah. Kowe ki nerutus tenan iki. Masa ya nikmah wae. Rondo jos ya nikmah kuwi. Alah, Kowe kok nerutus. nikmah. Kowe jos mesti ndelok bodine nggih daster kaya tewel to. Ngono. Kowe jos nyepelekne aku, Bos. Tapi tenan Mas Gire. Lho, aku iki wong Serawung lho, Bos. Masyaallah. Mbah Lurah Bu Iva. Nggih nggih. Weh, Bu Lurah to? Loh, Bu Lurah Bu Iva kene iki. Kok Mbah Lurah? Bu Lurah. Bu Lurah kok Mbah Bu Lurah. Lurah. Karo Mas Siski karo aku kene. Masyaallah. Sing digawe iki. Nggih. Tapi non sewu. Mas Siswanto. Mas Siswanto ki iki lak ya syukuran to. Nggih. Mas Siswoyo. Kowe iki. Jenenge Mas Siswoyo. Lah, Duduk Mas Siswanto. Mas Heri Siswoyo. Lah iki lho kok ngomong Mas Heri Siswanto iku. Biyen cilikane dijenengne Siswanto lara-laranen. Alah kowe iki ngawur kok ya. Terus ganti Siswoyo. Oh penjane sehat terus ora tau lara kok. Lho, Mas Siswoyo. Syukuran. Nggih. Iki non sewu lho. Kula ora pamer, niki izin lho. Izin Mas nggih. Nah piye? Tak delok mau omah iki sine mek wit jati tok apa jenenge iki kayu jati. Sarwa kayu jati. Kayu jati tok. Heeh. Iki lek non sewu, izin Mas. Maaf. Karo omahku no kaduan. Lho. Kowe ra gebyawah lho. Omahku ki ya sokone wit jati, kamar wit jati, Terus jeding wit jati, masyaallah. pawon wit jati. Lho. Kabeh ki wit jati tok. Utuhan. Utuh kabeh. Galih kabeh. Lho, lha kuwi nek tuku ning ndi? Lho, mergo turuku ning kebunan kono kuwi. Boroh aku. Kowe nggawa kaya tekek ngene ta. Aku termasuk endung jati. Turune ning Tegalan. Mas, dalu niki Mas Siswoyo menika lak Tasakuran. Ora Ora niat piye-piye kejaba mau mensyukuri paringe Gusti Allah. Betul. Kabeh ki lek kabeh Heeh.
sedaya iki menungso lek gelem mensyukuri apa yang menjadi nikmati Gusti Allah. Insya Allah oleh ijol berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ora insyaallah bener insyaallah. Insyaallah oleh ngono lho. Iya. Askereng. Ganti tak tetne wangel. Paham aku. Aku ketek sampean ki angel. Lah nyang apa? Harley tak tetne Harley saya ganti kalong. Aku ya ngono kuwi. Sesuk aku arep gari trontung barang. Kadung tuku Harley saya ganti kalong. Wis tuku kalong burung. Aku tuku kampret. Mas aku. Wong iki karek ndelok prosesnya seperti apa. Iya. Mas Siswoyo bisa sukses seperti ini. Kontraktor lho iki, kontraktor. Apa? Kontraktor. Itu satu profesi dengan saya. Kowe aja Mas Gareng. cuma ngol-ngol lho. Mas Siswoyo itu kontraktor, sebetulnya saya itu juga kontraktor. Nek iki kontraktor ya bangun dalan, pemboro, pemboro. relasinya banyak, koneksinya juga luas. Aku walaupun dadi komedian, dadi dagelan, tapi sebetulnya kula niku kontraktor. Sampeyanmu kontraktor. Kontraktor. Dadi kula niku kontrak sak tahun ngriki pindah ngriki kontrak ngriki terus sesuk kontrak ngriki ngoten. Dadi kuwi jenenge pindah nggon kok iso. Kowe omong oleh rong di omah ngono lho. Ora kok ngono. omahku iki loro lho, Bos. Lho. Omah sing ndi kuwi? Omah dolar, omah jangkrik iki alhamdulillah. Lho ora cetha. Iki dipirsani para piyai-piyai sepuh. Iya. Paling tidak ki piye leh nglenggahke Mas Siswoyo. Nah, iki lho cocok. Seto. Mas Siswoyo dilenggahke. Kok lenggahne iki lho. Rumah sama Mas Siswoyo iki lara piye? Ora iso linggo dhewe. Pasnya melihat bagaimana Mas Siswoyo. Lho, ganteng lho. Nah. Ora kok ganteng. Bagaimana dalamnya Mas Siswoyo itu kita harus memahami. Wis enek usus, kiri usus. Piye to klitik iki? Anu Mas, niki angel dijak ngomong perkara ati angel Mas. Lah sing ora iso rani genah. Maksudnya itu Mas Siswoyo itu dengan proses seperti ini dulunya juga membawa napa jenis proses. Perjuangan. Sukses membawa proses. Proses membawa sukses. Nah, ngono. lho. Dadi kowe tak nut sisi gosok lho rumahku. Aja disawangi niki daleme, tapi prosesnya dulu seperti apa. Perjuangane. Nah, niki lho Pak. Kadoan kaya iki. Lek omahe Mas Siswanto iki ngarepe nek apa iki gas ibune to. Iya lho. Sok Mas Siswoyo. Iki Mas Siswanto ya. Cakemmu lho. Sing nyalahke kancane wae. Mas Siswoyo. Siswoyo. Daleme lak ada gazebo-nya. Gazebo kayu jati. Ki ndudoke wong ki nek ora idealis, ora duweni sombong ki ngene iki. Karo omahku waduh. Sederhana. Ya adoh no kene karo Blita kok. Gak bangunane iki kalah karo nggonku. Lho. Kalah piye to? Sokone ngarep piro? Saka yo Sokone omah pinten niku? Sokone omah piro? 8 ngarepe. 8 kalah karo omahku. Omahku iki sokone 26. Lho. Wah, gede banget kok omah. Gede banget kuwi. Ya cilik. 8 sakmono. Gede banget nek 26 ki. Luar biasa. Cilik tapi sokone 26, Mas. Wah. Nggih. Dadi ngarep kae loro, iringan 24. Kok gak imbang, Mas? Omahku meh ambruk tak songkok pring. Dadi iki lho. Wala congkok to. Bocah ki nek majnun ini. Wong sing mirsani delok to, bapak-bapak ngagem songkok, ibu-ibu ngagem jilbab. Ki berarti ndudoke yen Kyai Pakel Montong ki hatinya hati religi. Iya. Hatinya hati agamis. Heeh. Kowe nek ngomong mbok nggon tajwidmu sing kepenak to. iya. Wah, jan ajeng diri ki lak saka lati. Lati. Kowe nek ngomongmu ngono bisa dipercaya wong. Wong kaya Mas Siswoyo, AABB ngono lho. Kaya ulangan lho. Lho, ora kok ulangan. Nawaitune Mas Siswoyo ki bengi ki nyenengke masyarakat. Kita nawaitu ngerti ora tuh kowe? Nawaitu ki apa ngerti ora kowe? Nawaitu ngerti ora artine apa? Nawaitu ki apa artine? Artine nawaitu ki apa? Nawaitu ki genahno nawaitu ki apa? Jelasno nawaitu ki apa? Nawaitu ki apa? Tak mut gundulmu. Giting. Nawaitu kuwi dulure Nawaini. Ora maksude ni. Nawaitu ki niate. Lah iya. Iki nama amalu biniat. Iso kowe dengar. Niate Mas kaya adikmu. Lah ngono lho. Dadi Mas sapa ki Mas Siswoyo. Itu mempunyai prinsip bahwasanya beliau itu selalu mengatakan, "Loh, inama al usri yusra." Jadi semua kesulitan pasti ada solusinya. Anyar lagi krungu iki aku. Enek unyi lusrok bareng. Apa mau? Iki kok unyi lusrok barang iki. Sing apa mau sing terakhir? Iki ora tau lagi krungu iki aku. Inama dalilmu lho. Inama al usri yusra. Wa usri yusra. Dadi Mas Siswoyo kuwi wis yakin apa wae sing dadi kesulitan nek beliaunya itu tawaduk, tawakal, ikhtiar, insyaallah pasti ada solusi. Ngono lho.
Oh, solusi ya termasuk basa Arab. Tunggale tawaduk barang kuwi. Solusi iki lho sing dienggo ngleti solusi ya. Aduh, matengane. Yeting kok. Iki tenanan lho, Bos. Iki omong tenanan Aku saplai mau jak ngluyur lho. Empan nggawa papan. Nah. Nek delok posisi ngene iki. Iki paling tidak berarti masyarakat Pakel Montong itu seneng kasih siraman rohani, iya, santapan jasmani. Kowe kok nunturi aku. Aku ki ambek nun saya lho. Saya itu bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Nggih. Situasi seperti ini saya lihat warga masyarakatnya itu religi. Ingin iki aku ya akan mengikuti. Mergo aku iki latar belakang kulon saya lho. Nggih. Aku ya mondok lho, Bos. Kowe mondok, Mas. Mondok. Pirang tahun? Mondok niku sak wulan, Mas. Loh, apa kuwi? Mondok sak wulan ki ning ndi kuwi? Ning pondok Ramadan ki aku ki Lah kuwi lak delongkas sing mbok ayahi. dilungkas, poso. Mondok ki sing jelas. Dadi ngene lho, nek pancen nyoto-nyoto kowe ki biyen tontonan saka ibtidaiyah. MTS, Bos. MTS. Nah, MTS. nah kan sekolahnya lak mesti to. Ya. Sanawiyah, ibtidaiyah, madrasah ngono lho Mas. Tingkatane ngono kuwi. Ya. Ya, tak rungokne. Mula paling tidak dijajal. Oke. Niki lak religi banget. Religi ya. Mas, keyboardmu Mas, jajal Mas. Tak solawatan dulu wae. Resni iki modele lek guyu ngenyek, Duk. Resni iki ngenyek kowe, Duk. Iya. Ngenyek kowe iki guyune ngenyek kowe. Iya. Wong modele kaya cibuk mosok iso dalil ngono lho. Dalil kok tergantung cibuk. Masis iki pirsanono to. Piyayine sangkaan wasis kaya ngono. Garwane jilbaban kaya Ibu Muthaharom. Berarti secara nun sewu karismatiknya itu kelihatan. Bojoku ya jilbaban ya. Oh iya, Ngawur ya. jilbaban kaya bojomu? Nggih, Mas. kaya busis. Ya. Saikmu malah dandanir norno. Kene kayak bros cilik, kene bros cilik, tengah kene brosé gedhi. Lah kuwi terus Kayak wong nyuluh kodhok ya. Ya dikasih kembang biar Tawe injak. kembang, kene kembang mawar, kene melati, kene tengah tawe kembang api denganane. Lah malah bodak ndase blos. ora cet. Ah mbok bledoske kok iso. Kowe karo bojo mbok sayang. Ngenyek Bojo iki dipacaki. Religi. Religi lho. Magadi. Cangkeme. Wong urung wayahe kok magadi kok iso. Lesung jumengglong lho, Tuh. Walah. Lara lho iki ya. Lah kowe angger jebles contongmu kok. Weh, Didelok sik. lara tenan lho. Ora. Salah ya. Kowe nek lara kok ora usah bali. Ben dipijeti sapa iki? Mbah Timur. Kok Mbah Timur. Bayi apa piye lho. Nikmah lho. Malah Malah mapan kok ya. Nikmah wayu. Ngono iki foto karo aku ya ngono. Piye? Kula rondo lho, Mas. Aku ya meneng. Ya ora apa-apa rondo aku ngono. Anu Mas mbok didongake mugi ndang angsal jodohan. Ya tak dongake sok muga-muga bojomu lanang aku ngono. Aku mek bayang Aku nek wedok tak gilani. bayang aku mek sitok, Dik. Pripun? Wis seneng tambah neh. Aku bayang aku ngono. Kakak. Bayang aku ki ngono kuwi mek. Celek krungu. Tambah rezekine, tambah kenikmatane, tambah rasa syukure. Ngono lho. Guyon pari kena. Guyon pari Lho iya ono kena pari guyon. Aku kok so was-was. Ada gini, aku lagi seneng aku. Napa? Apa? Kayak menghibur anu, kayak wong ning kafe gini-gini. Lho ning Ngene ngene. ning angkringan lah, angkringan. Seneng nih kowe hadir. Wis kowe siap kabeh lah. Amin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Mau mobilmu parkir ndi mo? Ning mburi. Oh. Mobilmu, Duk. Teng masjid riku wae kula. Lah ngapa? Langsung subuhan sesuk. Maghriban wae. sore. Ngisan. Oh, ngisan. Alhamdulillah wong kuwi Ngisan. senajan tor sak repot-repoto nyisihne wektu ora ana 5 menit nggo ngibadah Ya, kuwi penting. tabunganmu ana ing swarga besok. Penting ngono kuwi. Wis berarti ngisan kene mu. Kasih itu akhirnya. Loh, Lah nyang apa? lah wong masjite wae adem kaya ngoten kok. Apik tapi kejem gini. Loh, nyang apa? Kok kejem. Lah kene nek tulisanmu HP salat to, nek tulisane ning lawang no, sing nggo HP dipateni. Aku nggo HP, berarti HP dipateni ya. Aku balik neh akhirnya. Piye to ki? Aku genahno, Dik. Aku ora pati mudeng aku adik. Bahasamu kok ngono Kakangmu. ki piye to? Mau arep ngisaan to. Lah iya aku teko kene jam 7. Terus Arep ngisaan ngono lho. nggih. Mlebu masjid enek tulisan. Arep mlebu kula balik neh. Tibake wong kene iki ya masjid apik tapi rada tega-tega aku. Kejem-kejem. Lho lah ngopo? Diomongin ning lawang nek tulisane yo sing nggo HP dipateni. Kamu kok aku nggo HP to. Aku akhirnya balik wedi dipateni aku. Aku Loh. Masyarakat mriki niku berarti pyaine disiplin. disiplin gundulmu diomong ngengkel sing nggo HP dipateni berarti kejem kene iki yo. Loh.
Kuwi ora kejam maksudnya. Lah tulisane lho sing nggo HP dipateni kamu aku nggo HP, berarti aku HP dipateni ngengkel. Mripatmu sawangan sik to. Napa? Tulisane iki karepe sing nggawa. Ora nek tulisane karepe. Tulisane iki mek sing nggo HP dipateni ngengkel lho iki. Tujuane. Ora nek tujuane. Tulisane mung sing nggawa HP. Sing nggo HP dipateni ngono tok. Iya, wong kowe iki teko mburi kok ngengkel lho iki. Maksudku nek wong mlebu masjid. Ora nek tulisane wong mlebu kertasé lho cilik. Maksudku sae. Ora nek sae. HP-mu Ora nek sesek kowe kepiye kuwi nek ngomong. tulisane sing gawe dipateni. Terus kowe Balik lho. balik. Wong aku nggo HP kok. Kowe nek balik aku meling. Nyapa? Kono lak mburi rono notok ngiwa ku lak enek warung nggon pojokan to kuwi. Warung apa kuwi? Ayo warung biasa ngangkring cah-cah nom-nom kuwi. Ya. Aku mau rodok mampir ning kono kewirangan. Lah nyapa? Aja tuku tahu isi ning kono. Nyapa? Balik aku. Lah nyapa balik? Lah nyang apa? Lah pripun? Bu, tahune pinten? Nek mriki piye jare? Piye? 2003 Mas ngono. Aku terus ngalih, bapak ayo bablas ning gone Mas saya aku. Lah mbok tuku kowe? Wegah. Lah murah lho kuwi. Murah piye to? 2003 berarti sitok 700-an. Tahu kok 2003 ki lho. Kuwi berarti maksudnya bakule kuwi 2000 oleh 3 lho. Ora, lah iki tahun pira ki? 2016. Lah. Lah kok tahu 2003 didol ki piye jajal? Kita yang ganteng ya kowe pekok ya. Piye to kuwi? Kowe balas sing HP dipateni mo ta? Wis, wah dijak omong ra nyantol kok iso. Cobi Mas Ayo. aku. Nyantol hanger. Diminor sak pinten diminor. Oke, Pak De. Wis Isi dene oleh tugas iki. Ah, iki. Apa sing ngaban dalem? Mahasiswaya. Soyo. Ah, Coba. coba. Ngene. Mahasiswaya piyayine gagah pideksa. Coba. Ya. Pamane ngene lho. Bulurah sregep nindake ngibadah. Pamane ngono. Pak Camat salat ora telat. Pak RT sregep salate. RW-ne ra salat. Ditabuk lambene. Ya ra ngene iki lho bleset iki iki. Kowe iki gampang blendes. Manut imame ngono lho kok iso. Ayo jajal. Ayo. Iso ra? Iso. Ya. Bulurah. Bulurah ndi wong FIFA ndi. Itu loh beliaunya di sana. Bulurah. Masya Allah putih kayak ngono kuwi lho. Wayu ya. Waduh. Wis susu. Rayu matamu katarak kuwi. Wong bulurah perawatan kok mangsane. Bojoku ya perawatan. Apa iya? Bojoku asine ireng tapi perawatan. Perawatan apa kuwi? Nggih wajah, Mas. Heeh. Sutik putih. Oh, Bojoku sutik kula nggih, putih. asine kan ireng. Heeh. Akhirnya begitu kula nyambut gawe oleh dhuwit, akhirnya perawatan sutik putih. Kok ra Alhamdulillah. ganti? Nggih, alhamdulillah 3 wulan akhirnya putih. Lho. Badannya. Ndas tok. Loh. Tak iki foto ya malah kayak cotton bud ya. Ora lho. Sesuk kan nggonku gawe klambi apa gamis ireng. Ah. Kan sing putih ndase ta? Iya, iya, iya. Ah, karek ngemut wong ndase kaya permen mut. Bangsane. Ora Ayo. putih kok kudu ngemut wong. Bu Iba. Wong iya. Bu Iba. Ayo, jajal. Pate. Bulurah sregep pengibadah. Iya, Mas Kundu. Ayo. Ayo terus kok iso. Dimen masyarakate berkah lan barokah. Nah, Dadi lurah insyaallah amanah. Insya Allah keluargane sakinah mawadah warahmah. Asik ini lho pinter. iki jenenge Jajal. Ya. jenenge main utek ngene. Nggih, Nah. pokoke kula sak temu. Repote Mas Heeh. yen dadi mudin. Muden. Ya. Muden. Loh, ayo. Muga-muga anake dadi anak sing rajin. Insya Allah ibadah ra duwe isin. Sejak wis disi. Asoy. Ayo. Muga-muga ora gampang kenek doktrin. Iya, sarang-sarang. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salamullah ala Habibillah. Bulurah asmane
Mulane Ibu Eva. Eva. Ayo tutupno. Ibu Eva itu dambaan saya. Orangnya cantik, dilihat selalu bersahaja. Insya Allah masyarakatnya sejahtera. Ora lali matur nuwun Mas Siswoyo. Lah. Lagunya itu loh. Ingkang sampun kersa nanggap budaya. Ora lali nyenengke dulur lan tetangga. Insya Allah mahasiswaya panjang yuswa. Salatullah salamullah Rasulillah. Kulo nafsi dail qatul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Apa sing mbok lakoni kudu manut karo lati lan ati. Bener. Mergo wong urip ki paribasan mung mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah, cocok. Aja sok rumangsa iso, aja sok rumangsa bisa. Ning bisa rumangsa. Nah, sak sugih-sugih wong sing isih enek sing sulih sugih. yen iso sugih aja malih penak aja Aja ndangak. Mergo wong urip mung mampir Ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Tutwuri handayani ya. Dijiwit krasa lara. Aja njiwit wong liya. Nah, wong kuwi iso nyawang ya kudu iso ngandani. Kemut. Iso kudu iso ngandani. Menungso menus-menus kebaing dosa. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, ngono lho. Nah, ngono. Duduk sama rendah. Berdiri sama ngadeg. Nah. Wingko katon kan aja nyawang eleke sok kala elek iso dadi apik, sok iso apik iso dadi elek. Mergo wong urip mung mampir Plempoken. Lho iki tak kandhani. Kandhani mbok-mbeni aku ya nanti ya saya akan kembung. Ayo jajal. Oke, atur. Matur nuwun. Ndang. Ayo. Dumateng keluarga sedaya. Ingkang sampun kersa nimbali kula. Kula namung saged derek tetungga. Insya Allah sedaya ahli swarga. Kula dongake dumateng bapak-bapak. Bapak. Angel. Bapak. Ngono. Bapak. Ayo bapak, kowe tak culek mripatmu lho kowe nek suwi. Mikir gendeng aja iki ya. Kowe Ayo ngono. Matur nuwun dumateng para bapak. Welingku yen penak aja ndangak. Asoy. Iki neh. Ding aku. Insyaallah rezekine bakal nyepak. Insyaallah uripe bakal penak. Salatullah Assalamualaikum. ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Matur nuwun dumateng ibu-ibu. Ibu-ibu nek kono. Ini ibu-ibu. Kula dongakne sedaya panjang umurmu. Salate aja salah, aja kliru. Insya Allah putrane sregep golek ilmu. Sing mirsani ana sing tuwa, ana sing cilik. Cilik. Sing cilik tumindake bakal apik. Yen salat ora gelem delak-delik. Yo kabel sih tak pikir. Ayo. Yo kowe modar ora Ayo, ra, kowe. kowe. Iki adu Aduh kecerdasan kok. kecerdasan. Ayo. Yen salat ora gelem delak-delik. Delik. Insya Allah patrape bakal apik. Ayo tak golekne neh. Matur nuwun. Bulurah kang ngagem jilbab. Apa kae jilbabe rupane? Ijo tuwek. Ayo. Hitam. Oh, hitam to kae. Wow. Bulurah ngagem jilbabipun ireng. Ayo. Insya Allah rezekine bakal langgeng. Tumindak maksiat niku mboten pareng. Eng. Ayo ngomong kowe.
Insya Allah dadi lurah bakal langgeng. Bu Siswaya ngagem jilbab coklat. Ayo. Itu lho coklat ya? Itu lho. Non. Wah, ayo gude aku ora tau ndek jilbab malah. Bu Siswaya. Apa ki? Oh, Bude. Budenipun Bu Siswaya. Ya goblok ya. Kowe ora Jilbabe iki warnane gude. Lho iki. Budene. Oh, budene. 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 Oh alah, bude lho. Budene Bu Siswaya ngagem jilbab coklat. Insya Allah salate ra bakal telat. Aku pengen ro wong loro iki kaya ngopo alang. Saben taun mesti nindake zakat. Insya Allah bakal bermanfaat. Asem iso golekno Mas jilbab Mas. Ayo, golek. Iso kelo. Nimah. Jilbabmu apa to, Mas? Iso. Sing mokon golekne sapa? Jenengan niku. Sampeyan iki lho, iso. Agus kibot. Pancen wonge bagus. Tapi tak cedeki, maaf ambune kaya wedhus. Yang disawang reget ra tau adus. Alah yo. Tapi hobine seneng ngemut kapur barus. Rumah tamu tikus lho. Iya, Mangan kapur baru klepek-klepek. Salatullah, salamullah. Ayo. Ala Yasin. Kalasana. Bismillah. Wabilati rasuli. Wa kuli ucap Nolong Nabi Muhammad. Inilah enak toh. Iki sapa sing ngadeg iki sapa? Menika Kok beduk masjid? Kowe apal apa piye mokon ngadeg jenenge sapa? menika sinten? Oh menika Chris John. Eh, Allah. Kristanto. Hei, iki ben iki nih, nimah kon munggah lak padha arek iki. Ora cetha. Masane ya. bedok masjid. Lah ya, Mas. Iki Krisnia. Iki ambok anu ki salate ya tekun. Oh niki tau telat. ndek ngi subuh niku nggih 6 rakaat. Wau men to. Lah 3 dina direk di siji ya. Oh, Tadi anu siji. Ora oleh. dirapel di ora oleh. jamak. Ngono kuwi ora oleh. Krisnai saking kusuke. Heeh. Krisnia, Krisna kaya. Krisnia. Resnia enek ini, enek Ayo. ini. Krisniai saking kusuke lho. Heeh. Subuhane sujud ki waleh tawaduk e. Kusuk ngono. Wah ya Allah ngono kuwi. Kuleh sujud ki nemen Mas. Enek 2 jam. Oh, Mas. Sujud. Sujud tak ki 2 jam. Ora kuwi salat Dek. kok semaput kaya. Ndek iki tak delok ora perkara kusuk. Napa? Lah ketibak iki untune kecalon sajadah. Masane. Tanggapan. Masane untuk lapi. Sakwise bakal gule kalungmu emas kaya ngene iki. Kowe kok ya roh kaya. Eh, jancuk. Kowe aja yayan lho iki bocah latah lho iki. Aja mok get-geti lho. Iki bocah latah lho. Iki anggitmu Krisnia iki. Dari bojone iki Heeh. seminggu Ah. gagal otak ndas. Ora. Kan Iki anu latah. kuwi termasuk napa jenenge? Apa? Ya, spekulasi, kok spontan Anu, kok. Apa jenenge? Refleks. Refleks. Oke. Dadi kudu iso bedakne wong latah aja Terapi niku, ngono. Iya, iya. terapi. Iya, Wong iya. latah Terapi. iki dilus tuh, dilus Terapi. tuh. Alus Loh. wong latah ki alus. lek Kene omongan nduk, kene nduk, alus. kene. Iya. Iki lek kok gue tak Ngene lho, apa-apa penak metu. ngene iki, penak iki ngene iki. Alus. Seorang wanita itu butuh sentuhan dan kasih sayang, saya dikasih perhatian. Sentuhan yang lembut. Ngono lho, ora dikasar. Wong wedok ki rekoso lho, Mas. Heeh. Ngene iki nggon lok-lokan wong wedok. Iya. Ah. Ora enek enake wong wedok. Nggih kalah. Enek kurange wong Wong wedok. wedok. Kok mbok paiduk, kowe rumangsamu ki lho. Wong kowe njunde bojo to, kowe ndek garwa to. Heeh. Garwa ki apa? Sigaran nyawa. Nek wanita, Wanita toto. lah gini kok mbok lok-lokke Lah iya. mbok Kok gawe gelok. getaki. Oh, Ini ketaki. lho, kowe ndek bojo, kowe ndek garwa. Nek mbok gawe lara, atine kuwi gelo, Mas.
Sakit. Dasare saka tresno. Biyen mbok tembung nggone wong tuwa. Dur saiki mbok sia-sia. Ndah niya atine saya lara. Nek kowe ora tresno, welinge para sesepuh, para wong-wong tuwa, kuwi balekno ning gone wong tuwa utawa nek ra percaya titipno ning bali desa. Ndek iki tak titik bali desa dipek kami tuwa. Kami tuwa nih sapa? Pak Kamto. Kamto. Pak Giono. Giono kok Kamto. Kono. Iya. Lho Mas aku dirayu halus. Kene Mas, coba Mas. Wis niapa oleh tugas apa, Nduk? Menika Lali janjine. Wow. Ya pas, tugas minggu. pas lali janji. Tugasmu nembang karo Sing nguli. dirayu lho, Dik. Wong wedok ki wajibe ibarat kembang ngono. Mekroke kembang ki sok dikocori, Saestu. sok dirabuk kaya ngono kuwi. Menika keluarga besar Pak Siswoyo nggih. Sami gayeng kok. Oh saestu. Ngono. Pak Siswoyo ngejak rukun tanggane, ngejak rukun keluargane. Nggih. Kowe roh acara ngene iki? Napa? Acara ngene iki masyarakat keluarga ora ngerti kejaba lekase seminggu kepungkur. Mila to, Pak. Padahal iki lek pesen wis suwe, panjenengan penjane piyantune. Malah kula iki jane isin jenengan niku kok. Lah nyang apa? Lho Mas Siswoyo lho rukun karo tanggane, keluargane. Jenengan malah ra rukun karo anggotane kok. Lah nyang apa? Ha iki liyane ning kene sitok mbok kene ngopo iki? Endi? Pak Margono. Kuwi pancen sing tak kene kono ora Ayo, ngetok. gonge. Sing ngegong barang ning kono kae ngopo kae? Kuwi ngene, aku ki ora, aku malah didik supaya rukun. Lho, kok Wong ya? loro ki lek amor gelut, mulane tak dhewekne sitok ning kono, sitok ning kono. Iki mek sewengi iki kok mek pentelang-pentelangan Iki tok kok engko kadoan nek iki. piye-piye sak panggung panggah geger. Kuwi kudu enek sing mbok lereni sitok. Lereni piye lha iki didoh ning ngene engko mek engko adu-adu moto ngene tok kene. Lah engko nek mbok lereni lak ra melu tanggapan. Ngono masa kok nglereni lho. Awake dhewe wis pirang-pirang dina Lah, iya. lereni. Kok sang-sang lelis dhewe. Yo awakmu. Mas Lutuk mawon Mas. Oke. Rayunen, Kalau ya rayunen. Cahayu. Iya. Injih Mau Kang Mas. kok kampleng neh aku. Boten Kang Mas. Lara lho. Dan kaya Boten, Kang Romeo Mas. Juliet. Omono nek adus ning mburi kono. Kuwi Mosok men sabune. yo enek enek nganune barang kuwi Sabune apa peniti. Kowe iki sini iki ra tau adus. Lah Bangsane lho. Kuwi ada sabun Iki- ning ade ora tau diumbah ya. Iki ora kaya awake dhewe adus ngono kae. Nggih, nggih. Senengane kipune ngendut. koyo Asane kene kebo, Iki to rumah tamu Asane aku kebo. Gak- kebon jerum apa piye ya. Ya, bawa sayang. Injih Kang. lali Mas. janjine to tibane. Bawa sik ya. Mana yen ke kuwi ya keneng. Injih. Gimana? Do wong ayu kuwi ya oleh. Bawa. Mengke kula dituntun. Tak tuntun kok Nggih, kok ngarep tak dijak jokrok nyawa-nyawa. nih ya. Ya ya ya. Oh, ora kuwi wong lanang kok jajal anak. Serene cinta karo bojo to, Iya ya, aku Mas. cinta. Duh, wong Mas. ayu Ya, apik, Duk. Sepurane ya. Injih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ayo aja. Ya. Lho, kok ambek kamu tok. Jak omong Ya mau. Sing nembang kowe apa, Kris? Kita dudun stres aku marang kowe ya. Nah, sayang. ngono lho, Kang Mas. tudohno. Ya. Duh wong ayu. Ya Allah, lambe koyo ini kok apik men to suarane. Pengen tak mut gitokmu. Sangke senenge, Mas. Cangkem bar dinget mbobok mambu. Sangke demene lambe koyo ngono kok iso apik. Papucaning ati kaya ngene wong nandang asmara Ora oleh. Ora dikok kono Ra sopan, arep idu sak gen-gen ra sopan. Oh, leken gila. akhire nek tung tung leguk Iya, ngono lho. iya, iya. Duh dewa Jawa Tagong. Ya lah mengguk bareng. Sing ngendangi yo Kesusu ngelek kae alon-alon. Anu. Mosok temon penyanyi mengguk ini we. Mas aku. Iya. Wis kadung ngono. Walas so amring wa
urung tungtung aja kesusu. Urung tungtung. Ra oleh. Oh. Gosek. Malah. Wis iki malah rapi kok sok. Wis iki. Ya. Welas som mringawa. Endas kok diuntir. Indas jane iki ndas kok mbok untir jane ndas podop. Karku tak ble-ble ngene to. Sayang. Ble-ble Mergo cinta. Cekel terus takon sandan ning pundakku. Oke, ya balik neh. Walah ngono to. Belas Taruh ngono kuwi. som mringawa. Iya tuh. Saya Mas. Kowe ra pengin. Kamburi tak delok kamburi sing lanang cilik sing lanang itu godi kaya bakul kentongan kamburi aku. Lah ya pasangan idiot. Kene le. Pasangan ideal lah. Kene le Cak Bagus kene. Kene le. Cak Bagus. Aja lirak-lirik tok. Kene le lenggah kene. Dok, Kris sampean agak mriko bentar. Roman. Kene le. Belum. Ben ketok serasi. Kelak ya kaya sakembaran pinanganten tok. Nggih. Njur iki ana kuadine. Nah, ngene lho. Walah ya. Ya apa wade apa anune? Wade iki kursi. Kursine. Nah, ngono lho genah. Anu le kursi laut le ning pantai le. Dalam. Kursi laut pantai. Iki cedhek pantai to. Nggih, cedhek pantai. Sing lungguh kok nasibe piye? Terus mau. Sing lungguh nasibe piye? Kursi pantai ngoten niku lho Mas. Iya, kursi pantai yo miring ngene. Lah yo ngene terus. Aku yo roh. Ya pancen kursine model. Lah nggih ngoten niku. Terus sing turu ngiring ngene ngono lho. Ning kursi pantai ki ra nek pakune. Lah niki pas pakune modot ngono. Pakune nyerongot. Ora cetha ya. Ayo le lega le. Kursi apa ki? Anu wae kursi taman le, kursi taman. Jane sing apik kursi roda kepancal mlaku. Apik. Sudah lho, ya bundas iki. Kursi taman le. Yo. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Injih Kang Mas. Ing papan kene ra ana wanita liya kejaba sliramu. Injih Kang Mas. Mula ndak prayogake sliramu lenggah ana ing Injih Kang Mas. damparing kepraben ya Diajeng. Injih. Iya ya. Duduk. Waduh. Diajeng Injih Kang Mas. kepiye surasaning penggalihmu sakwise ndak lenggahke ana ing kursi kencana Diajeng? Suasane rada keter-keter Kang Mas. Niki Diajeng. Injih Kang Mas. Kursine. Pun Kakang wis mitungkas ing besok minangka kanggo bebungah ana ing penggalihmu Injih Kang Mas. ndak pundhutne kursi sing limited edition. Heeh. Kursine kok rada eyek-eyek to Kang Mas. Eh? Jaluk dipaku Kang Mas. Siket. Suwuk. Kursimu. Oh dipaku. Kene Diajeng. Injih Kang Mas. Kene. Diajeng. Sejatine lak sliramu ra pirsa. Injih. Kursi iki sejatine ya iso digawe dhuwur iso gawe ndek. Nggih. Angger kursi iki mbok ngene dudul Pripun? iki dhuwur. Nah, Oh, didudul. ayo Oh, nggih. kudu mbok dudul. Lah, iki kok Jajal. kene slup. Nah. Oh, ngoten. Oh kuwi kursine kaya Dudul. Selup ngono. Dudul. Loh, lah aku kan pengen roto lek didudul terus selup ngono lho. Apa ki? Pripun? Lek sing dudul awakmu didudul dhuwur. Nggih. Tapi lek didudul iki Pripun? didudul modot. Lah engko nek modot gidolan. kursi kok malah curhat ya. Ora ya-yaan ya iso. Kowe kursi luda ya? Kayak ngene. Lenggah to. Ono apik Lenggah to, Lek. Wah, si enak lagi. Masalah. Kene. Yo. Aja mau dudul. Ora. Oh iya kene. Tinimbang konjur ora kepenak to? Nggih. Ngene wae. Nah, Dicongkok. sogor. Ora tok dicongkok ngono, Mas. Nah, ngene lak kepenak to. Ini. Nah, Nah, lek ngono wis engko ngene lak. Coba lenggah. Gawo. Tak mau iki. Deh, dalu. Tak ya. Piye? Ngomong lho. Siapa? Kursine iki lho. apa? Pas ukir-ukiran dokri. Nah, ukir-ukiran ndok naga to. Ayo. Ora cetha. Ya.
yen cadak tansah Pripun? Besok kapan apa iki? Apa iki mau? Do wong ayu ta? nggih Oh, do wong ayu ya mbuh lah. Bareng lingguh. pripun Bokong nganget kita bareng ngendok saiki. mboten kok iso Besok kapan ketekan besok kapan katakan jejer. Apa? lah kok ndledek kok kene barang Apa nih? Jane iki lho kebayakmu ki lak rada kurang alah tangane. Sing ndredek daginge ngono ta kowe iki. Ngawur. Lho ngene ketok lek diopeni timbangane bojone sampean. Apa awake cuwilik Lah ndase wae cilik. wedi. Ndase gedhe. Aduh, aduh. Apa to, Mas? Aduh. Hah? Aduh. Dulu. Dulu ta. Dulu. Engko ada HP bareng. Ora cetha kaya. Pegel. Iki jane nesu aku, jane nesu puluk apa aku. ransel jane. Nesu aku. Jejer. lan wong Sik sapa sing nutupne? ayu Upama Bocah iki Sik jangkrik sik. nyang apa? Nyang apa? Nyapa kowe? Kowe kok semplengeren nyang apa? Nyapa? piye ta Bareng tak angkat lho. Nyekemes ya. Ngawur kuwi keringet ya. Keringet. Keringet. Keringet kok ngene. Lho awake sak kujur keringetan nek Keringetan panen ae. lampune iku lho 1500 1000 watt. Oh, 1500. Lho lah iya. 1500.000. Iya ngono. 1000 tambahin 500.000 ya. Enek 500.000 nih, dadi gede banget. Sing bener iki 500 siji watt ngono lho. Oh, 1500 watt. Ya, ya, ya. Gede banget. terus nas diajeng coba weh Ayo. Jejer lan wong. Laku, Kris, laku. Bagus. Yes. Pakde bontang banting Pakde. Umpamakno sinah kodho. Sik. Kuwi jan rumah sakit. Tanpa Wong wedok kok. Apa? Sasat cara Ing. ing Jolotri. Sing ngangeni iki lho Cahyu. Apa Kang Mas? Wong wedok nek brengose iki tak sangkot cedekan ya Allah. Kaya apa? Mas? Kayak kucing anggura. Nyidam sari as moro. Iki apa judule lagune, Kris? Nyidam Lali. lali janji. Kali janjine. Kali janjine. Iya, iya. Tapi digarap alus dilebokke Iya, iya. tubanan ya, Leres, tubanan ya. Sakit, Oke. sakit nggih? Lho sing ngendang wis tak Oh niki tahun pripat 1000 niki tahun. melu grup 1500.000 niki. Heeh, ngene ngono. Iya. Yo, alus. Tapi dilebokke nganggo anu, Kris. Nggih. Tembange sampean. Apa neng ngendi nggonku. Ya. Loh, Apa? Ti- Wah, kuwi ta? Lali Nggih. janjine Kuwi bos. kenek ora ya kuwi ya? Kenek. Oh, kenek ya wis. Jenengan iki ora tau. Oh, tak kira lek kuwi, tibake kuwi ta. Ya. Ya. Tuktak. Dino Ya. minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangku mandiling sesanging iki Yo, joget aku. kene aku nunggu kowe tak SMS
parinarya dadi panglipur wong Saestu, bagus. saestu. Ing pengangkat tetembangan iki panjenengan yo nggo cegalek tombo ngantuk lek. Betul, betul, betul. Dadi sak perlune nggone diatur panglipur iki ora nglangut, ora apa ya jenenge, tetep menghibur warga masyarakat. Mergo wayang kulit kaya sing digelar penjane menika minulya Pak Sis menika padha karo nguri-uri kabudayan. Selain itu ana pundutan pirang-pirang kok diwaca diaturke karo mlaku ya. Loh, aja karo mlaku. Lha karo mlaku ku sing ning kene sapa? Sing mlaku ki wektune. Oh, ngaten. Dadi ora kok karo mlaku-mlaku. Lha niku sing arep tanggung jawab sapa kaya? Injis. Injis ta? Injis. Nggih. Menika nyuwun lagu bukan utak mampu. Menika kagem bulurah. Oh, nggih. Nyuwun lagu Cidro ing Janji. Oh nggih. Juga ini dari Mas Randy kalian Pak Ridwan iki sing pirawiri tindak Blitar. Oh nggih Mas Ridwan niku nggih. Pak Sis, Pak Ridwan nggih. Lagune Aja Sujono. Kalau aku wis ngalah. Mbok wis aja sujono. Oh iya. Aja Ya kuwi. sorogo kuwi lho Mas. Tresno kuwi mesti ana gubuk. Kuwi ta roh aku. Nyuwun lagu apa iki? Hampa kuning. Apa iki? Apa iki? Lah. Ayo supaya ya wis kuwi lah wis mbuh iki ora apal tulisane akeh. Oh. Wis iki ilir-ilir. Kalian iki lho cinta tak terpisahkan. Nah. Penderek Ini iki nyatane najan to jarang pinanggih ning panggung. Tapi alhamdulillah iki ketok chemistry. Betul. Ketok sinergi. Syati Ketok nyawiji. Ketok nyawiji. Nah, iki jenenge aku ki pancen apa wae bentuke yen nggon lagu itu harus menjiwai. Betul. Yen seneng ya bagaimana menunjukkan visual yang bahagia. Kok dadak nggae sual bareng apa kuwi? Maksudnya iki kudu sualan. Visual. Maksudnya iki peragaan. Nah, ekspresi, ngono lho. V iki bebas, V iki Iki ora bayaran to. iki bayaran sual iki katok, dadi bayaran kudu katok. Nah, Bocah ora cetha. Pokok simbaku rasa syukure saka penjenengan Amin, Pak. amin, amin, Eri amin. Siswaya sak Nggih, keluarga nggih, muga-muga nuwuhi berkah marang Amin. keluarga panjenenganipun Betul. juga sedaya warga masyarakat sing padha kepareng Lawuh. Tur sing hebat meleh bulurah tesih lenggah. Oh ngono. Niki bulurah niki ngematke Bu Eva. Nggih. Engko terus sedekah desa, Heeh. terus wayang. Insyaallah nggih. Niki wau Bu Iva sampean WA kula. Lho duwe nomor WA. Nggih, insyaallah bersih desa mengko sedekah bumi, mengke wayangan. Wayangan. Niku udakara taun 2041. Niku Sik tok kuwi awake dhewe. Suwiman. Wis tuwek napa ya. Aku wis sedang wis nggawa teken. Tenan ya jajal. Sithik pokok ya. Minor. Minor kok mayor kok Minor. jajal. Minor. Itu gede. Minor. Ya. Ayo, Pan. Ya. Aku lan kowe B. Kowe iki jane semayan ora to. Ngono kuwi lek latihan kon teko. Kok. Oh, lagune Mas Coba Boy nih. lho. Iki padha lagu ning gune Sisno. Aku lan kowe padha tresnane lan padha sayangi. Aku lan kowe padha ngertine lan padha percayane. Asik lho niki lho. Cuplikan sebentar. Sithik Nanti akan rilis di Segoro Kidul. sekali matamu. Mas aku. Nonton Mas Gareng. Ya mek sakmono kuwi. Nggih. Eleh sithik ya. Oh sini, Ya. celek. Bahar promo lah promo. Kamu kok Mas Gareng ini merdeka kok biaya ini. Ayo ngono. Sing penting kok royaltine aja bali. Terus ya. Ya. Aku lan kowe padha ngertine lan padha percayane. Aku lan kowe lali. Pakai saiki lali. Aku malah wakeh sih, Mas. Aku arep ngetokke lagu Wulan Mulut lho ki kok. Aku yo duwe lagu. Iki sing rumah tunggu nek wis enek mpring gantil. Lho. Urung saiki lali aku. Tapi dadi lho. Ya, engko bar iki aku tak nyanyi. Ya. Ning sadurunge diaturke. Nggih. Terima kasih buat Pak Eri Siswoyo Nggih, nggih, setia, so Siap. Ibu. Nggih. Para putra kabeh Betul. piring ana berkah, keselamatan, kesehatan, Nggih. rasa syukur iki Ya. lumintuwa wujuding kamulyan kanggo Nggih. panjenenganipun Pak Eri sak
keluarga. Ingkang wigati ing dalem menika dalam rangka syukuran Mas Heri ingkang garwa keluarga muga-muga syukuran ing menika sedaya pinaringan berkah barokah. Amin. Didohke bilahi cedhake rejeki muga-muga kesehatan rejeki panjang umur diparingi saking pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pas karo CV-ne aura Jaya Bakti. Muga-muga aurane apik, jaya PT-ne muga-muga bakti anake karo wong tuane. Amin. Mas, mangke sesen kalih dipun sambung Oke. Kersanipun kejangkep pewayangan panjenengan. Nah, Simbaku rebo cukup pangan wanci, terima kasih. Tak mbadutke lelakon tak nembang kaya kluthuk. Nggih. Aku mulan-mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati. Ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aneng Mekah lairipun neng Madinah adekipun. Salam